Jakarta, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang, yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe. Senajan wong tuwa orang marang dadi siji kuno jeblok tajam kopi sekarang kini tak gongangi opo maneh mengawan apa kamu kui pasti teladeni. Cecero kowe senadyan wong tuwa ora maringke ombak gede tak seberangi banjir bandang tak taksaki penting aku kowe iso dadi siji. Berani